sing kendang ben iwu yo. Tak goleki lah kok tiba yo duwe prak ning kono lho Mas. Ngojok jebule arene yo kok akeh dhewe jatahe iki punya. Deke gawane akeh dhewe. Gawane akeh. Bersama Mulya Budaya. ora kondo-kondo. Heeh, iki piye, Dik? Tak kira mah iki ngene lho.
Piye? Buka kaos ya toh. Heeh. Mbok kira ngrogone. Mbake soalé nyeblok Pak Tris. Soale nyeblok. Lah iya, mbake ngunjukne. Ngunjukne iki mang sing digawa ki mau. Wis sampean Kabotan kira-kira. Kabotan. Iki mau Pakno sing diarani Pakno Ciyu. Ya iki. Oh niki. Nggih. Iki sing diarani Pakno Ciyu ya iki. Lah iya tak kira lek sing pink kae jenenge Pak Pahono, Oh, Warkop. mboten sami nggih. Mboten padha, ora padha kae Pak. Pak Pahono Warkop, lek iki Pakno Ciyu. Nggih. Pak mangke disabuki nggih. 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 Heeh, meh pokoke lek wis gembolane ngonoan kuwi wae. Kuwi seneng aku. Ketoke kabotan isi ya Pak Tris. Heeh. Delia. Dalam. Jan luar biasa iki mau awake dhewe ya karepan panipun Mas Bendot. Mas Bendot wonten Mas Cahyo. Mas Cahyo. Nggih. Heeh, iki kok karo ngenteni sing ning mburi kae Dereng sajake rampung, dereng rampung. Kok biasane lek ngono-ngono kae mesti engko nyanyine mesti dadine iki wangel. Oh ngoten. Lek ora digambui penyanyi ora mari. Oh. Iki pomo karo